yen wis panenan kanggo pangan turah-turah padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan tegalan uga nang sawah yen wis panenan kanggo pangan turah-turah padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan tegalan uga nang sawah yen wis panenan kanggo pangan turah-turah yo padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan tegalan uga nang sawah yen wis panenan kanggo pangan turah-turah padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan tegalan uga nang sawah yen wis panenan kanggo pangan turah-turah
Yo padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan tegalan uga nang sawah ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah budal wis paman kalau esuk tolak-tolak. Padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan tegalan uga nang sawah ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah kalau celuk-celuk kalau ngancani mangan sakno. Yo padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan tegalan uga nang sawah ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah Yoga, ngono sing pantes titik. Manci Bambang gua niku ono omahe. Iki ora sawalen. Gak apa-apa bojoku dhewe. Lho sapa karo kono kula kayu merambat iku mangan. Apa? Balik kata kon digendong tamane. Ora. Nek iri kok gendonge bojo sampean. Sapa? Kuat kok bojo sampean sing ndi? Wadah sepurane aku saiki gak iso gendong wis. Asam urat. Asam urat kumat aku wis. Sepurane. Mangan cah. Kacane wis padha mangan dik mangan. Su. Wak jagung. Iki wak jagung. Iki wak dadar jagung. Iya. Arek-arek bala mangan, telan mangan dhewe, Cah. Gak ditulan. Iya. Tapi desa ngombe.
Dibelanjanin jauh sego iku lho. Wis ngombe sik. Ya apa cak rasane? Jane wis wegar. Kok kene metune dhuwit iki. Ngalih gone. Ya lek kok kene sing akeh. Iya, kok metune akeh. Cilik ngono. Lali ya. Wis. Wis. Kanan kiri oke seger. Apane yo? Upyuk kene. Wong warkit banyu. Mosok kon gak nggo ganjut blas. Nah, gak digawane apa-apa blas eno. Tuh apa gak ngono? Tenang, sabar, Cak. Karena aku udah makan sego sih. Iya. Tak gawakno. Buah. Buah. Bojoku gak nggawa sego digawane buah. Gawe ganjel weteng, Cak. Apa kon? Iku mang ono arek golek nanas men. Apa, Cak? Man, iki sapa iki man? Ya nggonku. Masa man ndek sampe iki man. Jelas nang ngene kok. Suwe-suwe dawa, kaitan ndek. Pangan wis. Tak oncekno wong jenenge bojo setia. Aku esuk kan bersih. Wale. Ayo, Cak, Cak. Cak. Ini kon jarene bojo setia. Ya kon selingkuh iki. Apane gedang sitok kok kon sangat. Cak metu awe-awe njaluk. Wis gak apa-apa wis gedang sitok kok. Kantekne man. Kari situ. Oh, iki ono jare. Kari situ jare ngono. Sik kari situ. Oh, ya. Iki mateng asli iki tapi rada gede titik. Asli. Ya? Asli. Nek sapa iki? Yo, Iya wae bojoku Cak Sariman. Lho lah kok bengkong. Kok kenceng dhewe kok. Oh ngono ta? Iya. Ya ampun. Wes ayo Cak, sat-sat Cak. Bojo setia, yang ini bojo setia iku. Kok dhewe ngomongane? aduh. Apa? Situ nang samar, situ dipangan dhewe. Lha kok wong lanang kaya bokong iki. Legi Cak. Titik dah enggak apa-apa. Ayo. Ayo. Cak. Aman Cak. Len. Ono aja ndrodok kon iki. Wah, iku mah gak tepak aku. Pas cangkeme lah apa irunge kok brocok iku. Temenan, Mas. Seger aja. Buka HP nih. Buka kabeh, Mas. Ayo wis. Ayo bagaimana? Yo padha macul garap sawah timen subur. Yo padha kumpul aja wegah bareng nandur. Ing pekarangan Tegalan uga nang sawah. Bu, ya. Yen wis panenan kanggo pangan turah-turah. Kasing rewangi sukate putih ora lali omong kabeh mati tanah kita iki pancen lo jinawe yen tadi meresut
padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah barengan nandur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah Bu ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah Sokate papati Arabe orang lali Omo kabe mati Tuna kita iki Pansut lo sinawe Yang tadi merasuti Tangsa berkai padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah barengan nandur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah Sokate papati Arabe orang lali Omo kabe mati Dana kita iki Pansut lo sinawe Yang tadi merasuti Tangsa berkai yo padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah Sokate papati Arabe orang lali Omo kabe mati Dana kita iki Pansut lo sinawe Yang tadi persuti Tangsa berkai padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah barengan nandur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah Sokate papati Arabe orang lali Omo kabe mati Dana kita iki Pansut lo sinawe Yang tadi merasuti Tangsa berkai padha macul garap sawah dimen subur yo padha kumpul aja wegah barengan nandur ing pekarangan Tegalan uga nang sawah ya yen wis panenan kanggo pangan turah-turah Sokate papati Arabe orang lali Omo kabe mati Dana kita iki Pansut lo sinawe Yang tadi merasuti Tangsa
Wis mulai kabeh. Wis surup. Kabeh wis mulai. Ayo mulai. Ya saya ditututi. Amin sih. Aku ditinggal. Nah, aku ditinggal no. Oh, jauh iki no. Ya, kami aturkan selamat malam.